Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kasugengan saha karajan dumateng kula panjenengan sedaya, mugi tansah kajiwa kasarira. Para sesepuh, para pinisepuh, dalah para rawuh ingkang sinudarsana. Sumangga kula panjenengan ngunjukaken puji pujastuti wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Inggih awit sing nugroho sarta berkahanipun kula panjenengan saged sinanggih wonten ing adicara tedhak sinten D. Adidharma nun inggih putra Bapak Aziz saha Ibu Lutfi wonten ing kalodhangan punika kanthi bagya mulya. Para sesepuh, para pinisepuh, dalah para rawuh ingkang kinabekten, keparenga kula atur bilih adicara tedhak sinten menika minangka pangajap, minangka donga, minangka pralambang supados lare menika saged mandiri boten gumantung kaliyan tiyang sanes, kejawi gumantung kaliyan Gusti ingkang akarya jagat. Wondene sampun titi wancinipun adicara tedhak sinten wonten ing kalodhangan menika dipun wiwiti pramila keparenga wonten ing ngarsanipun Bapak Aziz miwah Ibu punapa dene sedaya paraga ingkang kajibah wonten ing adicara menika kula aturi sumadya ing karsa. Kapurwakan kanthi sungkem nyuwun tambahing donga pangestu dhateng pepadaning Rama miwah Ibu, nyuwun tambahing pangestu supados adicara tedhak sinten putra ingkang sanget dipun tresnani menika saged lumampah kanthi lancar, rancak kalis ing beda lir ing sambikala. Paripurna anggenipun caos pangabekti tumuli samangke lare badhe dipun tuntun tumuju wonten ing siti ingkang sampun gumelar wonten ing panggenan ingkang sampun kacawisaken. Lare menika dipun tuntun napak siti. Tedhak siti inggih menika pralambang bilih lare menika sampun wiwit napak kagem wakani gesangipun wonten ing alam dunya menika. Sasampunipun lare dipun wijiki tuntunipun mawi toya utama nuli kalajengaken napak jadah pitung werna, napak jadah putih, napak jadah kuning, napak jadah abang, napak jadah coklat, napak jadah biru, napak jadah hijau, napak jadah ungu ingkang sedaya kala wau minangka pralambita sifat-sifat luhur wonten ing diri D. Adidharma nun inggih sifat-sifat suci, tentrem, luhur, wasis, muga dados jalma kang utama. Adicara kalajengaken minggah andha tepu menika ateges mugia ingkang putra saged gadhah anteping kalbu nalika nglampahi pagesangan. Mulya kajunjung dening ingkang Rama kanthi kebak raos bungah ing pangajap besok laris saged dijung derajate tiyang sepuhipun. Salajengipun lare dipun lenggahaken wonten ing dampar palenggahan sinambi tinuntun mandhap saking andha tebu. Wondene
lare dipuntuntun lumebet ing kurungan. Wonten ing salebeting kurungan menika sampun cumawis maneka wangi samubarang punapa dene dolanan tradisional anak. Samubarang ingkang dipunpilih dening Adik Dharma saged dados pralambang gayuhan miwah cita-cita luhur ing tembe. Adicara kalajengaken siram tuya gigi. Tuya gigi inggih menika tuya ingkang sampun kapiji. Tuya ingkang sampun kebak ing karaharyan, kebak ing puji pangastuti, tumuli badhe dipunparingi jamas pasiraman dening Eyang Putri kekalih supados sedaya sukerta sirna kaliyan saged damel gandha arum asmanipun tiyang sepuh agama negara tuwin bangsa. Sasampunipun menika lare badhe ngrasuk busana ingkang sae. Wondene sampun cumawis sekar setaman sarta dodana ingkang samangke badhe dipunsebat dening Eyang Putri kekalih wonten ing masa para tamu sedaya. Nyebar udi-udi inggih menika minangka pralangkita pangajap supados lare remen anggenipun tetulung marang sapadaning. Remen anggenipun sodako sarta ikhlas nalika wewen ing tiyang. Adicara salajengipun inggih menika sungkeman. Sampun rinasuk ageman ingkang endah pramila Adik Dharma sowan dhateng eyangipun kekalih kanthi Bapak Aziz miwah ibu. Anggenipun sowan kanthi ateken tebu ingkang rinengga gedang raja miwah jinangkepan ingkang estining griya begadang panggih rahaja lan mugi tansah manembah lan manah. Para sesepuh, para pinisepuh dalah para rawuh ingkang sing pinabekten wondene adicara tedhak citen wonten ing kalodhangan menika badhe dipunpungkasi mawi andhun dolanan. Pramila keparenga wonten ing ngarsa Bapak Sriyadi sedaya, Bapak Waridra sedaya saha Bapak Aziz miwah ibu keparenga jumeneng wonten ing ngarsa para tamu. Para lenggah sedaya saperlu andhung dolanan ingkang badhe dipuncawisaken mung inggih tigan abrit sarta dolanan tradisional. Inggih sedaya kala wau minangka keparengipun ingkang kagungan hajat kagungan karsa mugi handadosaken manfaat tuwin barokah kagem panjenengan sedaya. Para sesepuh, para pinisepuh dalah para rawuh ingkang sisinudarsana wondene adicara tedhak cinten wonten ing kalodhangan menika sampun paripurna. Minangka wakil kaluwarga agung kula ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun para tamu, para lenggah sedaya ingkang kajibah ndherekaken lampahing adicara kula mbok menawi kathah klentha-klentunipun anggenipun kula atur saha salah bawa ingkang boten pranani ing ngarsa panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunging sih samudra pangsami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.